Trisang Parto kasangkan tumameng dasi Abimanyu opo Petro ampun ngantos kaguan penggalih cuwo jebulipun buta-buta sing pundha mati niki wis sagegesang malih ning lajeng mlajar mboten wonten ingkang wantun manjing peperangan malah anggenipun sami mlajar menika ana sing etan ana sing ulun ana sing ngalor mboten wani metuke ndoro Abimanyu mboten wantun mapakaken para abdi ponokawan. Ya syukur bejo sewu Petro ateges wis kalis marang kudu rencana nggih. Aja nganti kadaluwarsa enggal padha ditututi tindake Kanjeng Ibu. Monggo kula dherekke. Wis jumangkah sangka palenggan. Raden Angka Wijaya katet kadherekan para abdi ponokawan anungka marang Kang Ibu Dewi Arimbi. Anenggih kang kinali sinambeting carita kang samya lenggah wonten ing pakuwon kukuban Kraton Pringgondani. Para kadang-kadang Pringgondani kang rikala semana mapakaken ingkang raka kundur sangka ing kalangan ngukir pidhikan. Awit sangka during gunung dinu sangka ing ngandhap katingal lamat-lamat nggih saksana. Darwari sang tenang.
panenggih genti kang winurasita. Punika warnane ro ing pakuwon kraton Pringgondani. Ingang dumunung onong sesukuning gunung. Rikala semono kempaling poro kadang mitro arujuka biantu marang poro wadya bolo ing persasa tanpa wilangan jejel luyel-luyelan. Ingang minungko dadya tinding poro wadya bolo poro kadang mitro arujuka. Raden Brojo Musti, Brojo Wikalpo, Brojo Lamatan, Brojo Dento. Preso ingin rokok kundur, songko ingin kayangan ukir pidian. Sigrum yenyo hama pakakan usamnya toto lenggah. Gembiro tiasiro Prabu Harimbo. Sesarengan maraing Rama Sang Topo Begawan Durna. Sawusnya cecaketan marang Kang Raka Sigra, andheku mari kelu. Kepareng lucitaning dhewe Sang Bumirata Prisa Purkadang kempal ing pakuwon. Katon mambangi wangaruno kadinik traning aku rapuh sabdaning aku rinkani goro saketor oh.
kini tungane ini panto pepatoki ayam keparungu kengerai ngaturakan pambekti kunjuk dengan dapot doko koprabu senat jenglu ngaturakan pambekti kunjuk dengan dapot doko koprabu kadangipun kakang yai tak terima kanti bunga yai ngaturakan sung kemarang pun kakang lumuntring pastu tinggal tanpa nono sungga pun diwantem stoko dirika pun diwantem stoko paman durno kru ngaturakan pambekti kulos manurgi ngaturakan pambekti paman. Oh iya ger tak terima ngaturake sung kemara ngarepan aku banjur lumuntring astuti tanpa nono dari kula suwun mugi dados ora daging kayuana kajaba sangka iku wis rada sawetara suwe kadang-kadang kabeh padha matuwon onong jabaning kraton Pringgodan sajengkaripun koko prabu kula sakadang sami pacak pabarisan wonten sak jawining kraton Pringgondani anenggo sak kunduripun koko prabu lan anjagi mbok menawi wonten boyo perkewet pakartinipun kakang mbok Dewi Arimbi opo kira-kira sak pungkiripun kakang kakang mbok Dewi Arimbi wis gawe pangriko daya ingkang supaya kabeh para kadang duwe rasa miris lan para kadang kabeh banjur padha duwe rasa wedi tresna janto dereng wonten kadadosan namung saking panun kula sak kadang anjaki ampun ngantos wonten kadadosan wah syukur syukur bejo sewu ora ninggal marang katertiban ora ninggal marang tata tertiping para kawula mekaten keparung ingin raih badi nyuwun pirsa sak kunduripun koko prabu menapa sampun saged nampi sih kadhar maning jawut rikala semana pun kakang nembe nampa sih kadhar maning dewa peparingi eyang Betari Durga kangaran pusaka jemparing raja Kencana ingga minangka dadi sifat kandelipun kakang yen to ana kedadian dri sak durunge ana kedadian para kadang sing padha prayong ati-ati muga-muga kakang mbok Dewi Arimbi mbayu kagungan penggalih ingkang mendhur bisa ndar aturku lan banjur bisa menggalih penuwunku tatkala aku paring dawuh marang para kadang ing supaya wangsulan marang Petruk kantong bolong karepku kakang mbok kena jumeneng ratu nanging ora kena ngladeni werku dororan kudu pisah karo Gatotkaca menawa ora bisa manut miturut marang atur panunku sak lawas-lawase aku tetep moh ngaku kadang tuwa marang pepundhenku kakang mbok Dewi Arimbi. Lingsir latriku medaping lintang teranggono seminarnya sasongko kang wus mekon jeming bumi tinompo manjing jroning rasa murti
gelengan pos watawis daung di samir imbal so. Kancang tari to gelis kang munggil kayu kucapu pelajar lari candak tolak ngaturakan menawa Dewi Arifi ngamuk onong kuguban negara peringut. Pandulku koyo iki abdi candak tolak ingkang ora tak timbali maju ngarepan aku. Ampun malih namung kaparingan duka sinun senajan to kapejana sumunggu. Pelajar kula wonten ngabiyantara ngaturaken kawuningan. Bilih kraton Pringgondari dal menika wonten parang muka parang pamuk ingin ancaman pun badhe gempur negari dalem Pringgondani. Lho parang muka parang pamuk sapa mboten saes namung saking pakartipun ingkang roko piyambak Gusti kula Dewi Arimbi ingin rawuh wonten Pringgondani ngamuk punggung kakang Arimbi mengaten ah kandha prebuduk manyar pilah panjen bergugung utawa weton bundan datan popatih yen boten pun ajar kang Roko Arimbi menika mangke dawas iki. Iwas wonten dawuh, wonten dawuh kabeh para kadang didawuhi. Sumadyo tata-tata jaga negara aja melu-melu Mbak Arimbi tak perlu dhewe. Thank you.
tolir sing mangawur-awur. Pindho tengaraning prajurit Gong Maguru Gongso. Swara tutuk lir mbutul-mbutulno. Dangu mboten nate pinanggih Kakang Mbok wiwit zaman semanten dumugi sepriki sawek menika kula pepanggihan kalian Kakang Mbok. Kula ngaturaken pangabekti kunjukan ngandhap padha mawantu-wantu. Ari Mbok, nuwun wonten dawuh. Wis ora usah bekti karo aku. Awit tak kira bekti ora ana paedahe senajan tata lairmu bekti nanging batinmu kowe mlintir brengos ngepel tangan. Iki. Menapa sababipun Kakang Mbok rawuh lajeng duka lan kula tingali kawontenan kok mubrak-mabrik? Iya pancen nak obrak-abrik rusak ya ben to tekku dhewe kok. Apa pancen yo lali apa nglali apa pancen tok jarak niat arep tok panggahi. Negara Pringgondan iki biyen dipacungke aku tekmu Kadipaten Purubaya. Apa sababe tekan titi mangsane iki bakal tak jaluk tinggalane wong tuwa kok dadi kowe duwe reka doyen negara tok panggahi. Arimbo. Wah, yang ngatam menikah mana jepun petang ngatam ini yang lepat ini senes kulo. Kakang Bu Dewi Arimbi, sababe aku luput. Rikolo penjeninganipun badiang poe bugo momong dateng poro kadang-kadang pulo Pringgondani ngupayakan bugo minongko momong kadang-kadang pulo Pringgondani. Poro Satrio Ngamarto nembe kemauan dipun lebetakan wonten loroban dipun besem wonten balis golo-golo. Mitul kabar Seno Riko Semana nembe nyirnaken Nalendro Eko Cokro ingin nami Prabu Kolo Bakah. Kakang Mbok Dewi Arimbi preso dumateng Kakang Seno Wasono lajeng kepencut kesupen kewajibanipun ingin mongko kula mangertos yen Seno menika ingin teturun Pandu. Pandu menika ingkang dados mengsaipun Rama Trembuku. Lajeng Kakang Mbok, kula caosiatur mboten kenging, kula sami pancakara kalian Weja Sena kula dipun damel sakit, Kakang Mbok kendel kemawon. Ngantos kula sikep lajeng kula pun oncalaken dawah wonten ing Pringgondan kula kengetan yen menika mengsah. Pengancam kula senajan Kakang Mbok sakit palakrama. Kula samun nate peperangan, samun nate kelintang-kelintu. Kalian Weja Sena tatkala tesih negari Permalang. Wasono Kakang Mbok Tresno dumateng mengsah. Wedha menika badhe ngusahaken negari pun paringaken Gatut Kaca menapa kelampah kula menika nyembah dumateng turuning mengsah. Dasar menika lare wingi sonten. Ing atas pun jembar pengalamane jembar Arimbo. Pintro ngatur negara pintra Arimbo menapa kelampah kula sak kadang menika teluk nyembah den kulipun lare wingi sonten. Arimbo. Amarga aku ngladeni marang Kang Mas Werkudara, mergo aku dadi pertimbangane Kang Mas Werkudara kahanan Pringgondani tentrem. Permalang tentrem. Awit Kang Mas Werkudara ora kersa banjur ngesuk peperintahan lan ngalahake marang para kadang-kadang. Upama aku ora dadi garwane Kang Mas Werkudara njur tak kira nyawamu ora iji seprene tak kandhani. Rikala zaman adep-adepan Rama Pandhu karo Rama Trembuku, sapa sing wani musuh karo Kang Mas Werkudara tak takon, kowe menang apa karo Werkudara? Adimu menang apa? Ora ana sing menang. Bareng aku dadi garwane banjur di
rangkul kaya diri kadang dewi. Mung saka pamunduti para kadang Pandhawa supaya pemerintahan kraton Pringgondani kuwi manunggal lan Kadipaten Purba ya manunggal ana ing negara Ngamarta. Dasar Pringgondani kuwi cekku tinggalane Rama Suwargi. Ayo tak jaluk. Monggo, wong kagungan pun Kakang Bu. Kula caosaken kirang pitados panjenenganipun Kakang Bu waton daratul kula kula dadosaken ratu wonten Pringgondani. Kula ingin badhe nyentanani kula ingin badhe ngembani Kakang Bu. Nanging yen Kakang Bu kersa pisah kalian Werkudara. Kersa pisah kalian Gatotkaca. Ewa semanten. Yen Kakang Bu mboten daraturipun kang ngrayi badhe rawi-rawi rantas malang-malang putu. Kula mboten badhe kelampah ngajeni dumateng Kakang Bu. Lan kula mboten badhe kelampah ngeman dumateng Kakang Bu. Awit Kakang Bu Dewi Rebiu dal menika wonten tanganing mengsah. Perlu menapa kula ndeku-ndeku dhateng Kakang Bu padha karo nyembah dlamane Werkudara. Yen Kakang Bu mboten kersa pisah kan Kang Mas Werkudara sak ladangu taunipun. Aja nganggep yen Arimbo iki kadange Kakang Bu ambur Arimbi, anggepen yen Arimbo iki mungsuh. Satru bebuyut. Kraton Pringgondani kelampahan panjenengan Gatotkaca ning Kakang Bu Dewi Arimbi bisa nyipati bangkel. Oh ya krasa. Suaramu suwe-suwe saya mangkelke. Ngegungkit demek kowe ratu ampuh, ngegungkit demek kowe ratu digdaya. Aku ajabmu kok aku kon pisah karo bu. Negara Pringgondani kuwi biyen dipacungke aku tekmu Kadipaten Purubaya. Apa sababe tekan titi mangsane iki bakal tak jaluk tinggalane wong tuwa kok dadi kowe duwe reka daya negara tok panggahi. Arimbo. Wah, yen ngaten menika menawi dipun pepangaten niku ing lepat wis senes kula. Kakang Bu Dewi Arimbi, sababe aku luput. Rikala panjenenganipun badhe ngupaya buga momong dhateng para kadang-kadang kula Pringgondani. Ngupayaken buga minangka momong kadang-kadang kula Pringgondani. Para satriya Ngamarta nembe iki mau dipun lebetaken wonten loro ban dipun besem wonten ing Balis Golo-Golo. Mitul kabar Sena rika semanten nembe nyirnaken Nalendra Eka Cakra ing nami Prabu Kalabakah. Kakang Mbok Dewi Arimbi prisa dumateng Kakang Sena wasana lajeng kepencut kesupen kewajibanipun ing mongko kula mangerto yen Sena menika ingin teturun Pandhu. Pandhu menika ingkang dados mengsaipun Rama Trembuku. Lajeng Kakang Mbok, kula caosi atur mboten kenging, kula sami pantakara kalian Weja Sena kula dipun damel sakit, Kakang Mbok kendel kemawon. Ngantos kula sikep lajeng kula pun oncalaken dawah wonten ing Pringgondani kula kengetan yen menika mengsah. Pengancam kula senajan Kakang Mbok sakit palakrama. Kula samun nate peperangan, samun nate kelintang-kelintu. Kalian Wijayasena tatkala tesih negari Permalang. Wasana Kakang Mbok tresna dumateng mengsah. Wedah menika badhe ngusahaken negari pun paringaken Gatotkaca menapa kelampah kula menika nyembah dumateng turuning mengsah. Dasar menika lare wingi sonten. Ing atas pun jembar pengalaman jembar Arimbo. Pintro ngatur negara pintra Arimbo menapa kelampah kula sakadam menika teluk nyembah dan kulipun lare wingi sonten. Arimbo. Amarga aku ngladeni marang Kang Mas Werkudara, mergo aku dadi pertimbangane Kang Mas Werkudara kahanan Pringgondani tentrem. Permalang tentrem. Awit Kang Mas Werkudara ora kersa banjur ngesuk pemerintahan lan ngalahake marang para kadang-kadang.
upamaku ora dadi garwane Kamas Werkudara njur tak kira nyawamu ora iji seprene tak kandhani. Rikala zaman depan-depan Rama Pandhu karo Rama Trembuka, sapa sing wani musuh karo Kamas Werkudara tak takon, kowe menang apa karo Werkudara? Adimu menang apa? Ora ana sing menang. Bareng aku dadi garwane banjur di rangkul kaya diri kadang dewi. Mung saka pamundhute para kadang Pandhawa supaya pemerintahan kraton Pringgondani kuwi manunggal lan Kadipaten Purba ya manunggal ana ning negara Ngamarta. Dasar Pringgondani kuwi cekku tinggalane Rama Suwargi. Ayo Pak Jaluk. Monggo, wong kagungan pun Kakang Mbok. Kula caosaken kirang pitados panjenenganipun Kakang Mbok Watondara tur kula kula dadosaken ratu wonten Pringgondani. Kula ingin badhe nyentanani kula ing badhe ngembani Kakang Mbok. Nanging yen Kakang Mbok kersa pisah kalian Werkudara. Kersa pisah kalian Gatotkaca. Ewa semanten. Yen Kakang Mbok boten dharaturipun kenging rayi badhe rawi-rawi rantas malang-malang putu. Kula mboten badhe kelampah ngajeni dumateng Kakang Mbok. Lan kula mboten badhe kelampah ngeman dumateng Kakang Mbok. Awit Kakang Mbok Dewi Rebyu dalem menika wonten tanganing mengsah. Perlu menapa kula deku-deku dhateng Kakang Mbok padha karo kula nyembah dalamane Werkudara. Yen Kakang Mbok mboten kersa pisah kan Kang Mas Werkudara sak ladangu taunipun. Aja nganggep yen Arimbo iki kadange Kakang Mbok ambori Arimbi, anggepen yen Arimbo iki mungsuh. Satru bebuyut. Kraton Pringgondani kelampahun parangan Gatotkaca ning Kakang Mbok Dewi Arimbi bisa nyipati bangke. Weh, krasa. Suaramu suwe-suwe saya mangkelke. Ngegungke demeke ratu ampun, ngegungke demeke ratu digdaya. Aku ajabmu kok aku kon pisah karo bojo e. Kowe seneng nanti sedulur rondo, iya. Arimbo, Arimbo. Aku bisa ngladeni Kang Mas Werkudara kuwi matur nuwun karo dewa kok dadi bareng bisa ngladeni kok kon pisah. Menopo? Aku didhawuh karo sapa-sapa ra sudi. Aku kepengin ngladeni karo ratu ra sudi nek ora Kang Mas Werkudara. Aku kok tekan tundo bareng bisa dadi bojone kok kon pegatan. Wong elek atine. Wong nek tresno aja meneh kok pegat gelem. Ditinggal lungae bingung nak kandhane. Luwe lungane nggo dhuwit. Katriku mulung ngrempaing wadya magire ronanggono. Ronanggono. Kakang Mbok Dewi Arimbi astane cengkiling moro tangan apa babu bareng ancamanku pisah karo Kang Mas Werkudara tak pisah ning kowe kudu bisa mateni aku. Wah ojo mlayu kembali kate.
Alas Ponang Katon Kang Seminaring Akoso. Katono wis gagat rai nur murmu ing bawono jagat-jagat wasisan ing Bathara jagat arimbo arimbo kowe pancen tegel temenan kowe arimbo ora tak tegeli sesaya satru sakya mungsuh. Oh iya toh, nek pancen mengkono karepmu wis pokoke bareng mati karo aku kowe nyokot aku ya iso nyokot padha dadi putra Rama Trembuka kan rebel. Kang Bari Minyokot bentari pun kados mau batok cerah patut banget Arimbi Arimbi aku tadi wong wedok kok kaya ngono ora dikena diperingkake becik lah kok tadi siunge dinges nyokot kaya batok ana mawane menika mboten panjenengan tegani menika wae tundhanipun malah saya ngambra-ambra bisa negara didadekake busah basah iki tenika menika wae dipun dadosaken mubrak-mabrik proyek pun dawai pusaka lega mangke kok dawai pusaka raja nah kepotai amun kuwatir babotai Arimbi mati atuk kata mati kala wong Pandhawa kabeh ora sida beronta ida panjenengan nampane karo Gusti sikar semangka. Micil dukanyo katon yayasine piku medhot padoning lati jojo bangawingo wingis Narito Prabu Arimbo amresani ingkang ngeroko Dewi Arimbi ayah amresani singgat betatu ya temandang podo saneko nyat songko palgan leno ing kaprait nano Dewi Arimbi kesinggol nyeneping pusoko rojong kenyor lumpuh tanpa doyo. Arimbo aku angur paten nono wae Arimbo Kakang Mbok Estonipun kula mboten tegel nyawang dumateng
Udo tananipun kakang Mbok Dewi Arimbi. Iwo semantan penjeningan boten daratur kulo, penjeningan boten ngegoin dados pitedahipun kadang mudo. Kakang Mbok kula aturi inget purwa duksina aku keduwung patenono. Iya negara Pringgondani tak jaluk ora tok ulungake patenono. Kula caosaken mboten badhe kula milik negari. Namung kemawon panjenenganipun kakang Mbok kedah pisah kalian Werkudara. Kedah pisah kalian Gatotkaca. Awit yen kula kengetan pambukanipun nimbulaken gempung manah kula. Aku yen kon pisah karo Werkudara, aku gembang awit bojoku iso bakal tak suwitane tekan zaman kelanggengan. Gatotkaca kuwi anakku, bisa nengkarake wiji satriya kang utama. Aku gembang aku Arimbo, aku nek kon pisah karo kakang Werkudara, aku trimo mati. Kowe iki ya kebangeten kok, Ri. Waming kon kon pegatan karo bojone ya mbling kowe iki ya salah. Wis. Gombae. Kowe iki nguga karo aku, Ri. Pisah karo Werkudara ya, mengko tak olehke karo sanakku dhewe ngono. Bakal tak dawuhake ngono, aja semelang, aja semelang. Bab Gatotkaca ora usah tak pikirke, sesuk bakal bisa duwe anak sing luwih ampuh. Sesuk dijenengi Kaca Tiyut. Ya, tapi ya ni, aku yang kon pisah karo Kang Mas Werkudara, aku gemang durno, aku kedung dipaten, aku ojo tok sikso mati aku. Banyak yang beling temenanan kok, ah, wis bocah kok kaya ngono. Ora kena didandani kowe, nak. Melu ana ngersane ra adimu Arimbo, sesuk dadi awak men rada lemu sithik ora kaya ngono. Sesuk dikroyoke rambute ya. Aku dimanut, aku terima mati durno, aku aja tok gawe urang. Orang gugu dikunjara mawon riyen iki. Bocah prajurit, lho kakang Mbok Arimbi lebok ke pagujaran, sediko-sediko yo. Bentar muat risang surunggong kromang saing runang gono. Runang gono gawe gelar wang wang. Bakal pangling Abimanyu. Iya Paman Arimbo. Kanjeng Ibu Dewi Arimbi tok gawe wirang nganti ora katon tak kedhepake. Iya pancen tak kunjur. Tak jaluk bali Ibu Arimbi. Wis ora sampe campur tangan kowe Bayu Misuri. Arpo tak jurjur, arpo tak pateni, arpo tak muktekke kuwi sedulur-sedulurku dhewe.
kuwi garwane Rama Werkuda. Aku ora setuju, aku ora nyok yani yen tetep dadi bojone Werkuda. Ayo seminggir nek pancen ora trimo Werkuda konre tukli kulune. Ora sakokan swara bisa ngepok kuntan Rama Werkuda yen mati Abimanyu. Ora ngulungake Ibu Arimbi aja takon disetak tekuk-tekuk gulu. Wah, mamah kepenak banget sih. Sangking ayu to mawas punang prawati bala. Yang aku murulir suaraning mimis kolantoko. Satrio kelemar ngeper midak kapura pendeng kok jebul temandang bebayani. Ayo paman Arimbo maju. Ora tumomo tak tibani anteping tangan kerisku tampanono. Kelakon merobol-merobol jaringan. Toi bediakan ora patut. Rojong gitu mati deh. Jenarito Raden Angka Wijaya. Gitu Pancakara Lena ing kapraitane ora senajan tori kala semono wis ngasta ukiran sumedi angunus curiga kesrempet nyenyeping pusaka Raja Kencana ambruk runtuh tanpa daya. Swengendriyo Raga nglila ngendi nggone tiba Kang Ler Patra kang kumleyang katiuping mandra pranantaka Paman aku paten nono wai paman
ora ana paedaya kurip yen to nandang kuwirangan. Ibu kula pejah wonten paprangan. Abimanyu namung kesenggol nyenyeping pusaka ambruk, mesti ambruk, ambruk. Ora bakal kuat kowe, ambruk mangsa wurung. Anake Janaka, kowe pancen elek atimu. Sambat tak, Abimanyu. Kados pundi, Man? Lebokke paku jalan, ora sapakane. Ben mati kalireng. Bocah prajurit Abimanyu dikuyur, sedikit.